ing mangke kawula mimpi tilampah pamboyonging temanten saking sasana Bali Mayangarum ingkang sedaya kalenggahaken wonten ing sasana Panjangga Mulya. Sinarkoro kinaryo murwakani kondo sumembah sungkem saisining rat ing sahandhap pangwasing Gusti kang akarya luka ya sang yang pramesti lemah kang menang amurba hamisesa kang menang midono miwah paring nugroho marang sagung dumadi purba kawasaning Gusti andayani gumelaring rahina kawan dumadining ratri purbaning zwang manon andayani ilining banyu lawan uruping geni mula tumitah janmu ing madyaning jagat maya padha sadaya jangkep sajudu kelawan tetimbanganing jagat sadaya wis kaponto-ponto anut pepantane ana padang ana peteng ana bungah lawan susah ana sugih lawan mlarat ana ala lawan becik wekasan ana wujuding urip ana titiwanci dina pati ya panguwasaning Gusti ing jagat lamunta kakandha sadanguning rahina ing kono datan ana pedhote nadyan wonten tinulis nganggo banyuning segara nganti asat toyaning seganten ora kuwapa anggegure tandha-tandha kuwasaning Gusti ing jagat gumelar mula nengno kang kinucap gantiya kang kacarita indah ora kaya kahananing stinggil binaturapa kamujutaning siti hinggil ingkang bebasan kaya Indra Prahasta indah kaya sak prawolaning kasuwargan ana pepetan taman kang cilik asri yen to dinulu ana sesekaran kang nedeng-nedenging mekar kang amrih anggondo arum winimbuh kumaricik swaraning banyu kang tumiba ing watu kaya gumelaring taman Sri Wedari duwe nguni Oh,
sruning kaendhaning setinggil lamun to kakandha sadanguning rahina ing kono datan ana pedhote. Mula swasana kang nyata endah ora kaya kalaning kusumayu Eryin Sulistiani pinundungan ingkang rama lawan ingkang ibu wiyos saking sasana Bali Mayang Arum adhedhasar wijiling kenya kang sulestya ing warna pinatut ing busana kang sarwa retna angeng wong cahyaning wong ayu dewi yen to cinandra candrane kaya-kaya kurang candra luwih warna kusumayu netra pinarbawa ing rasa tresna wasi grana kang rungih lati kang sinungging ing esem kang pait madu pinastika kaya-kaya angel lamun to kakandha ya jagat dewa wasesaning bathara kaya jagat tan ana loro duh kusuma kusuma gusti ingkang murba ya kusumaning ayu saksolah bawane kang sarwa patut slagane kang milongoni kaduk luwes datan digawe-gawe ya kusuma ayu ngance ing stinggil kandhek lampahira ning ing cipta maneges marang pangwasan ning Jiwang Sukma apa to kang den pepinta kusuma ayu kusumaning ayu meminta rahayu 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 wa segung dumati mah kain dan winduk sawangan gen kain dan apa to mah coba bendaramu ayu sawangan saya sulestya bendaramu ayu nduk saya katon dewasane yo mak ibu kabahagiaan bendaramu Bapak Gunarto lawan Kang Garwo nduk jalaran kasembadan ciptane yo mak jroning rasa kabahagiaan ayu pimut marang para bebrayan jeting syukur marang Gusti kanthi bebasaning para linuwih duwe ngono wong urip siji kudu narima ing pandum lan nglenggana ing urip lire narima ing pandum narima kanthi gedhe ngrasa syukur nggih ngono ya mah dene nglenggana ing urip kuwi nglenggana marang kedadean yen to cara basa agama takdiring pangeran sugih marat wis sinuwat mah yura kena digusu ngono mah nduk ayo padha syukur marang Gusti lan nyuwun marang Pangeran Gusti paring berkah lawan katentreman mbangun bale wis mo bendara mayu tansah manggihna Yuwana Basuki amin kadhangkula galola profesional audio sireping gongso kang kapiyarsa najan to dereng tabuh suwuk mrayogiaken lampah titiwan jiwi panggih sampun kapratandan kanthi bedol kembar mayang Manggolo Yudo Talangpati wis ngupadi dunungipun wong bagus Rahmat Nurbianto.